sertifikat belako sampai kena itu selama batu masjid 500.000 lah 500.000 pengen sing sok kurang malah kidul ora didelok kiai gelone ra menekan mah ora tau nak nyelok kiai kok pancen kok bakal lambe cakil honore kurang yo balik meneh masyaallah alhamdulillah niki zamane penonton itu buka wae gak ketularan Allahumma amin Bapak Ibu ahli kita membuat itu wong sing mati ki bali Gusti Allah kene dia paring apa karo Gusti Allah paling awak sing kuat awak sing sehat awak sing rasa paseten kok sing balung dadi kulit gogo bela kami berjuang menegakkan kebenaran